Mas bensin piro? Oh, Mas, iki ada foto lombenannya aku Mas iki Mas. Bocor itu ke bensin. Iya iki guys, sepeda aku iki. Ndi anune? Iki ning jero jok. Gak kena di gawe yo sepedaku yo. Tak bensin iki. Wong les yo, Le. Wong le bensin iki lho. Apa iki randene? Iya. Ojo benu-benu ta Le dadi wong kule. Bongol lare iki ae. Apa sih iki? Los. Los. Iya. Kon maneng, iku. Diangkat. Nah, wis. Wis sih. Lapo bensin-bensinan. Ternyata gue lele gak gawe bensin. Sampai aku mau le nukon bensin le. Untung enggak. Mantap nih. Bruh. Aduh orang. Oh Mas, sakit hati yang, sakit hati. Oh Mas. Lo. Bang, kedai aku kok merusak. Lo. Iki kedai aku kok merusak apa, Bang? Mas, aku bangkel aku. Lo. Agak terima. Kedaku iki, Mbok. Tiga bos. Apa iki? Ah, iki untungnya ono Pak RT kayak. Wow, bisa aku dirusak kabeh arek. Piye arek iki? Kayak tanggo sing tak sayangku saiki ngilang. Apa Piye ceritane? sing mau lo, sing tak sayangku boncengan ambek wong liya pasan aku benakno sepeda. Ya wis aku loro ati dadi. Bangkel aku. Ya wis piye meneh wis iki. Ngono, Bel. Dadi arek lanang iku kudu tangguh. Dadi pejantan. Kok oleh wedokan siji tinggalno moro-moro langsung galau. Aja ngono. Tetang. Lanang kudu kuat. Tetang pel. Masalah arek wedok ae sampai rusak-rusak gedange aku dhewe. Kok ngene kan ceritane? Loh, kon iki. Iya, jadi arek lanang iku kudu jual mahal lah. Sejantel lah dadi wong iku ojo dadi wong koyo ngene kon iki. Wong wedok iku gak cuma siji. Oh, akeh. iya wis aku nak mulih sik ya, Pak. Ngerti rusak kabeh Urane yo. Kuwi sing ndelok sepuro dadi mau rumah arek blayu ae. Wis Mas, urane ya. Mulai saiki aku dadi wong lanang sing jual mahal sing cool pokoknya wis. Sing sabar ya. Wajar arek ngomong iku. Iya wis aku ambil delok ngecek-ngecek gedang dia ambek. Ya wis, tak balik ya. Sing Wis langsung ya Pak RT ya.